Kathah niku njujuke teng Sunan Ngampel saking Sumatera Palembang niku. Nggih. Ten lho mboten teng ngene Brawijaya. Nek miturut pemanggih kula. Sing njujuk Nggih. sing njujuk teng Nggih. Brawijaya niku kusen. Kusen dadi kusen kasan dadi kasan kusen ngoten lho. Kasan niku dadi Raden Patah, kusen dadi Dipati Pecak Tondo niku nek kusen njujuk teng nggone Brawijaya. Mergo nalika teng Palembang geger niku Raden Damar iku kalih bojone anakku ki besok dadi raja. Gak iso wong kowe mau turun bupati kok. Iki lho Kasan ki lho iso dadi raja engko anak Brawijaya. Ora iso. Kusen disiki budal njujuk teng ngene Brawijaya ngoten lho. Sing Kasan. Kusen Kusen. supaya diakoni dadi iso dadi ratu nurun Brawijaya. Nang Kasan niku njujuk teng ngene Sunan Ngampel didukung para wali kangge tuntunan kerajaan Demak agama Islam. Niku nek sejarah kengken kula. Mboten Sunan mboten kok gone Brawijaya kalih Raden Patah mboten niku sing dukung wali sing Raden Kasan niku mboten Brawijaya. Nah nek Sunan Kalijaga sing nelukaken Brawijaya niku nanging dicukur rambute mboten redah dijak mantuk niku. Nek ngoten ageman sampean mboten sampean selehaken. Buktine rambut mboten redah dipotong. Terus sabda palon mungel ngaten nek sampean nderek ngoten kula minggat benjing ben enten piwalese wong cilik aku gak melok-melok. Brawijaya minggat pisan teng Gunung Lawu ngoten lho. Nek critane teng kula ngoten. Berarti mboten. Jadi sampean nitih teng Gunung Lawu niku enten Brawijaya. Keminggate teng Gunung Lawu ngoten lho. Berarti mboten niku Mbah nggih, mboten Raden Patah Raden sing Patah islamaken. niku nyebal, mboten urusan Brawijaya, urusan Mbah Wali, Sunan Ngampel. Niku sing dukung. Didadekne raja kanggo tuntunan agama Islam teng Demak Bintara mriku. Mergo enten kerajaan kok rajane ora eneng. Sing Raden Patah wau. Nggih. Niku lalikan ngen kula ngoten. Nek sampean lalikan Raden Patah teng Brawijaya mboten ngertos kula. Nah sing trose niku Mbah, nek ceritane kan Raden Patah niku yogane Prabu Brawijaya nggih. Mboten. Nggih tapi tengan rasikan, mboten dereng lahir. Dadi dirabi Raden Damar disuka. Raden Damar niku anake Brawijaya. Damar Wulan niku. Damar mboten, Damar king anake mbokane setan kok Damar niku. Mboten Damar anak niki yang Tuban. Yang Palombo mriki Damar Wulan. Anake Patih Udara terus salah kepatihan dadi Begawan Tunggul Manik niku njampangi lampahe Damar Wulan niku siji malih niki Raden Damar kok mboten Damar Wulan kok Benten nggih. enten. Mbah niku Mbah. Pas Prabu Brawijaya diislamaken niku nggih mlebet Islam Mbah niku. Nggih mlebet tapi mboten dilampahi minggat ngono lho. Mergo dielingaken Sabda Palon. Sabda Palon niku. Sabda Palon muring-muring Mbah niku. Nggih mboten muring-muring pancene pun dadi mangsa nggih padha minggat dewe-dewe. Sabda Palon nggih minggat. Brawijaya nggih minggat, mengke kerajaan Majapahit pun runtuh.
enten kata-kata sirna ilang kertaning bumi wau. Rasane jenenge kan kerta bumi. Ngoten lho. Kerajaya kerja kan. Boten kerta bumi niku gelare Brawijaya sinten mawon. Dadi Raja Mojoban nggih Brawijaya. Masya Damarulan nggih Brawijaya. Masya Purawisesa nggih Brawijaya. Rajane kan sebut Rasa Damar Mojopahit niku. Nggih. Rajane dosa. Lah kok nami Brawijaya sing dadi raja teng Mojopahit niku asal usule Raden Wijaya niku kan dadi raja teng mriku merga ngalahaken putusan Cina ngoten lho. Cina niku janine kan ajeng gepuk negara Singasari. Nanging mboten ngertos Singasari mumpun silem dicegat kalih Raden Wiraraja king Madura ditukaken teng Kediri rajane Prabu Jayakatwang. Dadi iki lho Singasari tule Kediri. Raja Jayakatwang niku digdaya kawasa. Saking Cina niku. Mboten Kerajaan Kediri kok. Utusan Cina nyerang Kediri, Kediri kalah Jayakatwang. Lajeng wangsul karang bosah-basah kentekan bahan makan, kentekan gaman diserang tentara Raden Wijaya kalih Wiraraja king Madura. Kerajaan Sumenep Madura niku. Ngoten lho. Ngoten. Nggih. Dadi ngoten niku. Kalikane king Brawijaya, Bra niku basa Indo-Buddha niku raja. Sri nggih raja. Nek empun Islam niku sultan, ngoten lho. Nggih. Dadi Raden Patah nggih Sultan Demak, mboten raja mboten Bra Demak, ngoten. Bra nggih Brawijaya. Mbah, sakniki niku kan kathah tiyang belajar Jawa malih Mbah niki. Pun rame sakniki. Jeneng pun ajeng anu kok pun ajeng Pun titi wancine nggih niki. Ajeng bangun malih soalé ngaten. Nalika jaman taun 1917 nika mulai. Oh, iki kula critakaken ing jaman taun 1917. 17 niku nek diitung jumlahe kan 8 1 kali 7. Nggih. Nek diitung saking tembung cara kuna tembung kawi eka duwi tri sat sapta eka duwi tri catur panca sat sapta asta nawa dasa. Jumlah 8 niku tiba asta. Asta niku tangan kalih nampa. Ngoten niku mulai pucukan. Besok bakal sedina ngelawat kadang-kadang wong mati ngelawat ping pindho sedina mati loro. Ngono bereng nalika jaman niku. Mulai terus menerus pucukan ngantos sak mriki niki ngoten lho. Ngantos sampai niku. Buktine jaman corona nika Nggih. Wong corona nika nggih nangani nggih negara rakyat nglawan kan mantuk. Lho, tiyang mati ora ridi rupaka. Wis glundang-glundung kono wae. Lah niku buktine Niku sampun wonten jangkane nggih rumiyin. nggih nalika jaman niku jaman 1917 niku mulai pucukan, mulai kawitane. 1917 Mbak. Nggih, mereka artine 8 niku asta niku tangan. Lho, karek nampa. Dikarek nampa niki jelas mboten kok karangan kula. Jelas. Nanging niki kinten-kinten mucuki malih taun pinten, Mbah? Mboten mucu iki nerusaken. Oh, berarti nggih Nerusaken ngantos dugi mengalir saniki nggih. teruse nggih. Ngalir terus. Nah, omonge tiyang-tiyang niku omong tiyang sepuh duka enten apa
Lan botane kula nggih mboten ngertos besok nek ana taun buntut 5 niki ngadepi taun 2020 nggih enten guru-guru. Nggih. Kathah tiyang ngendikan ngoten, Mbah. Lah nggih, nah niku sing diarani niku kan mboten diucapaken jelas. Dadi niku urusane Gusti Allah. Nggih. Dadi Kathah atos-atos nggih. urusane dalang ngoten niku. Dalang marango wayang nggih miturut pakeme dalang ngoten lho. Urusane Gusti Allah. Di kula mboten ngertos. Buntut 5 Mbah niku. Nggih to mulai 45 agresi. Lajeng nggone 65 gedhok PKI. 55 gerakan Kahar Musakar Simbolon Sumitra pemberontakan boten karuan. Nggih. Kahar Musakar sampai turute teng pundi-pundi nggih teng Kalimantan teng Sumatera. Lajeng sateruse ngantos 75 85 enten malih sampai teng mriko-mriko. Nggih, wonten isine sedanten Mbah niku. Nggih, nek ana taun buntut 5 ana guru-guru namung ngoten tok. Tapi kenyataane nggih wonten kok, Mbah. Lah buktine 65 enten PKI beli-belian ngoten. Oh niku tahun 65 niku. 65. Oh nggih. 65 niku. Berarti benjing niku nggih sontok winget Mbah nggih. Nggih, mulai 65 niku diarani ngene G30S. G gerakan 30 niku urip 3 sing ditunggal 0. S niku namine September ulan 9. Hitungan apa mawon angger jumlah 12 telas. PKI mboten ngaran jebul malih. Ngoten lho. Oh. Dadi pun telas. Terus lajeng gestok. Badhe niku gestok niku tekaan tembung gerakan 1 Oktober dimenangaken sing menang Pancasila. Lho, urut temen mboten kok kenging ditanggelaken negara kenging kula wantun. Namine gestok niku gerakan 1 Oktober niku gestok sing menang Pancasila. Lho, Pancasila kan tetep jaya sampai sak mriki. Lho, Garuda Pancasila lho, aku lah pendukungmu lho. Oh, bukti nyata to niku. Dadi nek sampean nangkroti babakan Raden Patah nelukaken Brawijaya kula mboten saged mergo mboten nenten sejarahe. Nek sejarahe nggih sing ndukung Raden Patah niku Sunan Ngampel para wali ngoten lho. Nggih. Sunan Ngampel niku ngetowani para wali hubungan kali Sunan Bonang dan Sunan Bonang niku nggih tiyang pendatang sing asli wali niku Jawi niku nemung Sunan Kalijaga tok, jane tiyang luar. Sedaya tiyang luar nggih. Nggih. Namung Sunan Kalijaga niku sing asli tiyang Jawi nggih. Mulane sandangane blangkonan klambine lurik Solo lho, kan siji. Para wali kok sandangane ngono. Niku piyambake katsokan kejawan. Tiyang Jawa ni anggone ngoten niku. Nah nek ngoten niku namine blangkonan. Blangkonan niku namine ikat ditaleni sek dados sekaker ngoten. Sekaker. Nggih, ditaleni sek niku terus diterokaken sekaker. Nah nek sak para santri, para Islam niku ketutuk. Dadi nek pun ngelempak nggih dirapati ngeten-ngeten, ceplos tarikane dhuwit penak, pemerintahane penak. Mergo tiyang pun klumpuk. Tutuki Mbah nggih. Nggih, kethu niku ketutuk. Nggih. Tutuk tarikan Mbah nggih. Lho niku nggih sak benere. Nggih. Nanging kula didinesi tiyang nggih pun nyatane ngoten, critane ngoten lho. Pinggone kethu ketutuk. Lah kethu saniki rupane mboten rupa-rupa, kadang enten putih breh,
Niku asline gadane Mbah Kaji asli. Nanging kathah sing kaji palsu ngoten lho. Wong mboten kaji kok nganggo ketu putih. Saniki pun umum nggih, Mbah. Lah nggih ngoten niku kaji sing benere ngoten sing pun ndugeni teng Mekah mriko Madinah niku sing asli. Nggih. Nah nek kaji liya-liyane niku kaji napa? Kaji ndulila. Napa maning kondolila? Kaji ndulila nggih tiron-tiron kaji. Tiron-tiron kaji tumbas ketune mawon Nggih nggih. tumbas ketune mawon. Kaji kan kathah renane. Nggih. Kaji sokeh disokong wong akeh. Lho. Kaji wahyu sawahe payu. Kaji Mansur halamane oleh gusur. Nggih to kaji niku kan kathah. Nah nek kejawen mboten ngoten. Kaji nek kathah barang siji.